Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihi wa ummi wa sawji wa dzurriyyati. Wa baqiyati sahabatil gharamati wa tabi'in wa tabi'in tabi'in tabi'in. Jami' ulama al-hadis mufassir musannifin ma'alifin nusan ma'alifin kutub al-ladhi ta'alamna al-ladhi wa'ala ma'ad Husain Syabdullah Ba'alwi al-Haddad Nafa'ana Allah bi'ulma bi'ulumihi fit ta'irin amin wa yakhamdil masyaykhina ma'alimina marasyidina ustadina wa man bana fi hadhil ma'ad wa ma'asisiyah san ba mama jinna jati ma al madat jati ma san jati ma mama san jati ma ma jati hi ba ye yu ta ha mana ba ma ye ji islam jati ma ye ji am zuhr jati ya qad mutrafin wa abaina wa ummatina wa ajdatina wa jaddatina wa asharina wa ma'an wa jamil man intasabilana wa zawjatina wa abnaina baladina liyatina jamaah kuliah subuh alladzina sabakuna ghafarallahu dhunubahum wa nawwara quburahum wa nafa'ana bihim barakatim makramatim karamatim ulumihim lahum al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم لبغيه سمعلم semaklam anna lil alimi al-amil bi'ilmihi itu pernah tereng nomor berapa rahmat Allah kitab ya dua-dua ini kata semaklam anna lil alimil amili bi ilmi ini kata ini kata wal alim alladzi la yatmalu Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil hadisi anna mislal munafiki alladhi yaqra'ul Qur'an kama salir rihan. Wa fil hadis lan ketutur endal hadis anna masal munafik setuhune contone wong munafik alladzi yaqra'ul Qur'an kamis lir rahan rihu tayyibun wa ta'muhu murrun wonten dawuhipun hadis dipun jelasaken contoh-contone wong munafik sing gelem golek ngilmu, sing gelem maca Al-Qur'an tapi mboten purun nglakoni isi kandungane ilmune lan isi kandungane Al-Qur'an. Gelem maca Al-Qur'an tapi mboten ngamali Qur'an niku kados tiyang munafik. Kados umpamane kembang. Kembang niku lek diambu wangi
rihu thayyibun wa ta'muhu murrun. Tapi lek dipangan pahit. Bunga niku kembang niku lek diambung wangi, masa kembang sing paling enak ambune melati sing digandrungi kabeh bunga melati. Niku ambune harum tapi lek rasane pahit. Wong munafik niku lek disawang kon jaba ubaya niku mantuk-mantuk nderek jeneng Nabi. Tapi ketika budal perang ubaya niku malah balik sangka posisi perang. Akhirnya perang Uhud kanjeng Nabi kawon niku gara-gara sikape tiyang munafik. Sing diarani munafik niku idmarul kuf izharul Islam wa idmarul kufri. Nampak nih kesifat keislaman ini tapi di dalam hati ini ku kekufuran, nyimpen kufur. Ini keingang abad ancamannya innal munafiqina fiddarkil asfali minan nar. Wong munafik ngono kaya manggonin yang telundakin roko sing suwar diwi. Aja sampai awake duwe sifat munafik. Lamar kanca-kancane ketarane nampakne indahe awake amur kancane kaya wong ahli ibadah ternyata lek wis ndak amur kancane ngoten ngono sifat-sifate wong munafik. Jadi kembang niku lek diambung wangi tapi lek dipangan rasane pahit. Mocane Al-Qur'an benak tapi isine malah kekufuran kemusyrikan. Contone Ubayyah bin Khalaf niku lek wonge dhewe ngrikian niku sing gawe dalan anyar panarokan niku lek menurut sejarah apal Qur'an. Apal Al-Qur'an sinen dungles sawan dangles niku. Kuwi apal Al-Qur'an. Sing mateni sahabat Ali, sing mateni sahabat Umar niku sinten? Ibnu Muljim Abu Lu'lu' niku hafid Al-Qur'an. Ndak ben-ben ning sipate munafike nampak buktine khalifah Gusti. Khalifah dipateni secara didingkik utawa secara dicuri, dimateni bar salat subuh. Sahabat Umar, sahabat Ali kan dipateni Sita Ibnu Muljim, Sita Abu Lu'lu' niku. Niku apal Quran kan. Jadi wong sing apal Quran, wong sing sok golek ilmu ora gelem nglakoni ilmune, wong sing duwe kaweruh ndak gelem nglakoni kaweruhe. Sifat-sifate kaya dini kembang lek diambu memang wangi, lek dirasani rasane pahit. Wa ta'mu murrun wa la yastam'idu ba'da hadha anna man yu'allimul ilma zahiran munafiqun fajirun. Jadi ningali hadis kalau wau wong sing belajar ilmu mik tinggi ning lisani tinggi pacaan lairi tinggi awake ben duwe tonggolan sak panunggale niku wong sing munafik. Kanthi menika monggo pengertian-pengertian sak kongangi sak mampuni kita lakoni lan mboten kok dhuwur-dhuwur mboten. Wong nenggone hadis ittaqillah haitsuma kunta. Ittaqillah wonten sing mastata'tum. Sak kuatmu. Gusti Allah ki la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Ndak kudu awake ki selalu salat terus. Ndak awake kudu sedekah terus. Ndak awake kudu selalu
Tanaban kalau wau poso terus. Kanjeng Nabi dawuh ya lek aku ya salat, ya turu, ya sare, ya poso, ya mukil, ya turu, ya rabi. Kanjeng Nabi nang. Sahabat kan bodo matur-matur posisi ini kelebihannya. Kula sholat sewengi utuh mboten leren ya Nabi. Kula terus poso terus mboten tau mokel. Kula mboten rabi ya Nabi. Wedi lek terganggu lek kula ngibadah. Akhirnya kan ya Nabi lala aku ya sholat, ya sare, ya poso, ya mokel. Ya aku ya rabi wa atazawwajun nisa, aku ya rabi. Jadi posisine kula nyenengi amal mben diulang ditata kali kanjeng Nabi. Ora kok kudu salat, ya salat ya leren. Ya wae ngaji, ya wae sing penting nglakoni ilmune menurut kekuatan. Nglakoni pengertian menurut kemampuan derajat ingkang kita miliki. Bismillahirrahmanirrahim. Aja sampai dadi kelompoke tiyang munafik. Wa alamatuhu alla yantafi'a bil ilmi wa la yanfa'u bihi bal yadurru bihi nafsahu wa yadurru bihi ghairahu. Tanda-tandane sifat-sifat tiyang kang munafik menika mboten purun ngalap manfaat ilmu ni, lan ilmu ni ndak dimanfaat ni. Artinya mboten purun ngamali piyambak, lan mboten purun dorong tiang sanes supaya gelem lakoni napa ingkang tetes pengertian ilmu kalawau. Orang nek gunani yang goni awai, lan orang nek gunani yang goni wong liyo. Padahal tiang niku sepele lah dipun konsep khairun nas anfa'uhum linnas. Api-api manusa niku sing manfaati nyanggone tetanggane, manfaati nyanggone keluargane, manfaati nyanggone sanak sedulure, manfaati dateng lingkungane. Syukur lek manfaati dateng halayak umum. Khairun nas anfa'uhum linnas. Kanjeng Nabi dawuhne anfa'uhum niku ora kok kudu ngajini, ora kok kudu sedekahi, ora kok kudu pidatoni mboten. Menurut napa ingkang dipun miliki. Apa ta'awun alal bir, melu tulung tinulungan. Apa ngarahne ingkang sae, apa ngresiki dalan sing sok dingge liwat yang sanes, apa lek enek wong yang pasar dititipi ora gembreneng. Oh itu ini niku apa omlinas ben dina kok titip. Wong kuwi termasuk apa omlinas nandur dititipi oleh gelo kok ya. Ya lek titip niku ditingali lek sajane luwih apik sing titip ya ora usah titip kemari nyinggung sing dititipi. Lek sing titip niku belanjane tahu tempe sampean titipi daging-daging terus tersinggung ngoten niku. Sing titip ya kudu duwe pengertian. Bun khairun nas anfa'uhum linnas. Ketika kula nyami duwe kesehatan kemampuan, kesehatan pikiran lan sak panunggale monggo kita gunakan ingkang wonten gunane dhateng awake dhewe lan tiyang sanes. Ketika kula sami gadah ilmu pengertian sak kalimah rong kalimah, monggo kalimah-kalimah ingkang kita miliki menika kita arahaken, kita sebar-sebarni, kita warah-warani dhateng keluargani. Syukur lek dateng tetangga, syukur lek dateng tiang secara umum, jamaah secara umum. Nanti niku termasuk anfa'uhum linnas. Jadi wong sing paling manfaati dateng niku sing paling sae. Bal yadurru bihi nafsahu wa yadurru bihi ghairahu. Aja sampe kulanya sami sebagai wong sing gadah pengertian lan ilmu niku
ilmu nggih alat kangge gawe sengsarane orang lain pengantos. Jadi ilmu nggih peralatan kula yen sami ben penak posisi ilmu tinggi alat pen, posisi sing terbaik rono awake duwe pengertian ilmu pun ngantos. Kelingono wong sing alim ilmu ni oke, tapi lek ilmu ni alat dunyo jadi ni kaya Bal'am. Bal'am ni ku ngalim, kaya ngoten ni ku akhiri. Posisi ni ilmu minggi mburu ke kehendak nafsu, akhiri Bal'am jadi gulungani ahli neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Wabil jumlati fa innal alima al-amila bil ilmi libadillah wa al-fadil al-khairul ma'dud min warsatil anbiya. Secara gebleng-gemblengan, secara global, wong-wong sing duwe ilmu, wong alim sing gelem ngamali ilmune, kulanya sami ngaji lajeng gelem nindakaken apa ingkang dipun ngerteni lan dipun pahami. Al-amili bil ilmi li ibadillah, tur gelem ngamalni ngilmuni bareng-bareng kalian jamangai, bareng-bareng kalian keluargani, bareng-bareng kalian masyarakati. Wal fadil al ma'dud min warasatil anbiya. Jadi sing didawuhni al ulama warasatul anbiya. Ulama niku termasuk pewarisi para nabi. Sing nindak lanjuti warisane nabi niku para ulama. Nabi niku sedo mboten ninggal bondo, ninggal perkara loro, Quran kalian hadis. Jadi nabi niku ninggale loro niku. Kitabullah wa sunnati rasulih, Quran lan hadis. Wong ngalim sing gelem nyebar-nyebar ni kitab Gusti Allah lan sunnah Rasulullah, ora pandang waktu, ndak menyawang situasi, laya khofuna laumatala imin dipaiduyo budal, tilem yo budal, ora butuh pengalem lan ndak wedi pemaitu. Niku lho sing diarani warasatul anbiya. Sampeyan niku lho wis ora enek sing melu, ora enek sing ngrungokne kok panggah dawuh. Nggih niku lah sing diarani warasatul anbiya. Ora wedi dipaitu, ndak wedi di ndak butuh dielem. Kula yen sami arep salat sunat, enek uang isin dadak sholat sunat barang okeh uang darani golek pengalem, niku termasuk urung diarani wong alim. Enek uang ya sholat sunat, reneng uang ya sholat sunat. Jadi nek di panggunani awake digunggung ya tembang ngamal ni dipai itu ya pengah ngamal. Muka-muka nggih kita nyenen samiki wis kathah ingkang kita mirengaken. Muga-muga wontene Ramadan. Sing Ramadan niku lek diartikan secara bahasa membakar. Muga-muga dosane kita yang sami terbakar kalian poso. Allahumma amin. Lajeng Syawal niku maknane ningkat. Syawal niku maknane peningkatan. Fitri niku suci, Syawal niku ningkat. Munggah pangkati, saya apik ngamali, saya tambah kesadarani, niki namine Ramadan ingkang mabrur, poso ingkang mabrur. Jadi monggo ditambahi le maca selawat napa le maca zikir apa le
lenyangoni putu niku ikhlas nan ora karo bengok-bengok. Baik aku pemane. Alasane enek. Putu disangon iki nganyi-nganyi, cuti pangatinge putu iki. Ben duwe pemikiran dewi. Ngoten niku padine Mbah Kakung iki eman. Mbah Kakung iki eman. Jadi lagi jadilah enak. Wong lek rang wai kan kadang-kadang muni ni kan dan. Oh cuma hati wai dilatih mandiri. Ben iso nyanggoni ibu ibu bapak. Lek bangga mbai ngop bapak karo ibu ndak iso mandiri. Ben penjeluk sang bapak ibu Nanti ku mbai kakung ndak wedi karo dungai malaikat. Allahumma ajil limumsiki malihi talafa. Malaikat layah ini kini dongak sing bagian kiri. Ya Allah, wong sing esok kini tidak gelem sedekah jenengan hancur nih bandane. Hati-hati Mbah Kakung lek arep nyangoni putu. Mbah Kakung lek Mbah Putri jelas Mbah Putri digulet lek Mbah Putri Mbah Kakung sing. Sing penting nih rokok dewi karo nyangoni putu nih. Niku gambarane nyangoni putu kan termasuk sedekah to nggih. Muka-muka Gusti wong sing esuk niki mboten purun nyangoni putune jenengan hancur nih bandane. Padahal awake lho Mbah Mbah Kakung niku tuku rokok niku 15.000. Gudang garam pira no? Selawe. Lek tuku rokok galean Kaji Latif niku 8.000 3.000 dereng kopi ni. Ngoten li jali sangu putune sing gremenge. Niku sedekah lho niku, sedekah niku nggih mbon ngantos. Bismillahirrahmanirrahim. Luwe-luwe lek sing jalo saung ki sing kidul satir ki. Walah. Dek iki lek ngene wis entek. Bapak-bapak lek dijaluk garwa iki dingeni njajang. Beni ya tiyo pancen kewajibane nek wong rogo isa yus beni. Lengku ngeding lho wis entek, pirang dino kok wis entek. Kadang-kadang wong putri ku lek pinter, ya jenenge wong daringan niku lho. Daringan iki kan bendol ning ngesor. Lek daringan kok lurus ya membahayakan. Daringan iki mesti bendol ngesor. Kadang-kadang kula yen sami bapak-bapak ndak ngerti. Lengku wae iki blonjo emang kadang dipotong, dibendol ning ngesor. Suwi-suwi moro-moro enek duit rada ketorong. Oh ternyata wong putri ki apa daringan ya jebol lek jebol ra karo-karuan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Saiki apa roh wong sing nem-neme weruh daringan iki. Lah ngerti to nggih? Roe kan ATM. Rekening. Lah mbiyen iki daringan. Daringan ngeser mesti gede. Bismillahirrahmanirrahim. Bun ilmu wonten kala wau. Warasatul anbiya nggih kula nyen samiki. Sing burun nindakne ilmu menurut kemampuan dan menurut pengertian sing dilakoni. Yo ndak usah ngoyong ya banget. Wal alim allazi la ya'malu walakinnahu ya'allimun nas al khaira. Lan wong sing alim sing gelem mulang tiyang sanes walaki yu'allimun nasa al-khaira amru khatrun wa huwa khairun bikasirin min alim syarriri alladzi la ya'mal wa la ya'mal wa la ya'allimu khairan. Wong alim mung sing gelem nulang tapi ngamali ora patek enek. Omongane mboten gelem memberi suri tauladan lan percontohan. Niki ya oleh ganjaran tapi amru khatrun. Niki mengkhawatirkan posisi ini. Jangan-jangan wong alim niku kelebu gulungane wong sing dicencang ning neraka nika. Sing ususe mbrodol nika. Terus kancane sak jamaah bodho mubeng keplok-keplok. Lho kok sampean to Mbah Yai
aku mbiyen ngaji tapi ora iso nglakoni sing tak jekne. Niki jenenge ngalim mukhtirun mukhattirun ta mengkhawatirkan. Utawa wonten ayat kaburamat tan antakulu ma la taf'alun, gedhe banget bendune Allah tumrape kowe kabeh sing gelem muni, gelem ngomongne tapi ora gelem nglakoni. Ayat ingkang sanes atamurunan nasabil birri wa tansauna anfusakum. Apa seneng perintah ae kowe kira gelem tapi awakmu dilali. Niku sifat-sifat wong alim sing ndak gelem nglakoni. Seenek apike tapi mukhtirun mengkhawatirkan. Hadis Isra niku awake sing tukang omong ngeten iki dicawisi gunting kowedi. Terus lambene digunting, pulih digunting, pulih digunting nih. Lambene tukang pidato niku cawisane gunting gawedi, digunting pulih, gunting pulih. Ning mangga ndak kapok ya. Lambe diguntingi mangga omong. Sampun kula nyen sami kalimah ingkang kita ungelaken. Muga-muga kalimah ingkang sejas, ingkang beto manfaat lan barokah saged numus nyanggone ati kula nyuwun sami, nyanggone ati sanubari kita nyang sami, selajeng barokah dumateng ingkang kita omongi. Allahumma amin. Al-kalam ingkana minal lisan, ingkana minal qalbi, waqa'a fil qalbi, wa ingkana minal lisan fahaddul adzan. Wong ngomongi lek tau nglakoni sing diomongi ya manut. Tapi lek ora tau nglakoni, ini ku mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Ayo padha Jumatan. Dole-dole Mbah Kakunge ora Jumatan. Ayo padha maca Al-Qur'an. Mbah Kakunge, Mbah Putri ora tau maca Al-Qur'an. Mbok sing apik to, ndolek kelamben Mbah Putri iki. Ngelokne putune. Mbah Putri kelambine munjuk. Ngoten niku jenenge ora kalimah sing apik. Lah nyandangi anake putune apik-apik, praktis-praktis di ngecil bab sik cilik. Walah Mbah Putrine kaya pring, saya tuwek malah saya u. Pringe saya tuwek saya piye? Udah. Sekili ruwet jilbab sekili marang tuwek pringi saya loncek saya muncak saya muncak saya uto. Ning lek jamaah subuh alhamdulillah praktis kabe. Allahumma amin. Wong guyu ibu-ibu ini. Guyu. Niki niki jenenge ngeten niki ku napa niku guyon mara temen pancen ya tenan. Al kalam ing kana minal qalbi wa qamil qalbi wa ing kana minal lisan fahadul adzan. Pancen wong-wong iki lek rada iso titik niku pancen cobane ngoten kala wau. Kula nyen sami rada iso titik wonten mawon lek omong keliwat batas kadang-kadang. Mulane dipun batesi omongane kersane mboten kebablasan. Lah sing dadi rahasia kula yang sami niku samang ketarak nih min fitnatil alim ayakunal kalam ilayya habba minal istima ayakunal halalu minas sam ayakunal kalam ilayya habba ilayhi minal istima. Coba ini wong alim niku demen omong tinimbang ngrungok nih. Lekon ngurwane ora tak gelem tapi lekon omong sregep niku dadi cobane wong alim. Wong sing ora tau gelem ngaji tapi sering kali ngejekni niki bahaya lho. Ini ku ujiane wong alim. Ora tau gelem senengane ngaji ya tapi lekon ngaji ndak gelem. Lah niki termasuk ujian, fitnah niku, fitnah sing ageng. Jadi ulangnya sami ngomongi wong kon maca Al-Qur'an, kon nyemak Al-Qur'an ndak tahu nyemak belas, ndak tahu maca belas.
niki termasuk ujian fitnah min fitnatil alim ayakunal kalam ilahi minal istima. Coba ni wong duwe ilmu ki demenane omong, tapi lek diomongi ndak apa nek wong ngomongi kiai wani ya ora wani. Kula isan sawenah-wenah prilaku kula sampean napa wani. Piye Mbak Bilal kok iso ngono kae karepe dhewe ngene ora wani. Lah omahe ngono kae ngaji lho sak karepe dhewe piye lho. Ora enek sing wani ngomongi kiai. Mulane monggo sareng-sareng kita belajar ya ngrungokni, ya ngomongi, ya ngrungokni, ya maca ya maca Al-Qur'an ya ngajak maca Al-Qur'an, ngajak ingkang sae lan awake nyontoni ingkang langkung sae. Insyaallah ngoten kula wau diarani ulama akhirat utawa warasatul anbiya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yad'u ma dzalika lasyarri, sing membahayakan sing luwe elekne, ndak gelem nglakoni apa sing diunekne, gelem ngulang barang sing api, tapi kadang kala provokasi wong liya tidak ngamal sing elek, tidak perilaku sing ndak senonoh, tidak perilaku sing ndak terpuji. Jadi alladzin ila syarri bitaisiri asbabi wa fathi ahwabihi. Jadi golek barang titik-titik ngomongi solusi. Gampang gue haram titik era masalah. Haram titik era masalah. Alah titik era masalah. Gampang gue. Titik-titik ngerti nih lo. Maksud tau haram titik era masalah. Bodaru ibu-ibu soal wayah tandur sholat zuhur alah arang-arangnya kayak wayah tandur telung sasi sepisan ya sholat zuhur sepisan ditinggal ya ora apa-apa. Ora apa-apa ini kok sing medeni. Sholat zuhur ditinggal mergo sangka repot utawa sholat ngasar ditinggal mergo sangka repot bakul soto alah ora bendino biasanya menteng lek muni alah ora bendino padha kali awake wayah ngobong wayah ngelantang seraposan tidak ramben dino ae. Ora apa-apa lan sak panunggalipun pun ngantos. Jadi sepanjang kula nyinan sami niku tasih kemutan kalian Gusti Allah ning tingkat-tingkat kula nyinan sami sing repot lan sibuk ning tingkat-tingkat kula nyinan sami seneng lan bunga Gusti Allah badhe kelingan kula nyinan sami ketika kula nyinan sami kesusahan. Susah-susah wong niku lek wis menghadap ning ngarsane Gusti Allah. Susah ning donya sik gampang enek jalan keluar. Sik enek solusi ingkang kita tempuh. Tapi lek wis susah ning gone timbangane ngamal, susah nguwat siratal mustaqim, susah awake hisab, susah ning kuburan. Kula nyansan mesti susah niku sing nambani mboten enten kejaba pitulunge Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika wonten kasus ingkang sok-sok wonten tiyang ingkang sae lajeng dorong dateng masalah ingkang awon, monggo kita berpikir aja gampang-gampang melu mbahyai wong mbahyai yang nglakoni kok. Aku tak melu-melu. Wonten niku mboten ngantos. Prinsip akidah yang jelas, monggo kita nyensami kagungan pedoman sing pas, sing bener, lan sing manut kongidah ingkang dipun ridani Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa farriq baina ulama waqtadi bi khairihim wattasif bi sifatihi wasir ala sabilihi takun minal muhtadin wallahu yahdi man yasha'u la siratim mustaqim. Sasamene kula nyami nyemrepi alim akhirat warasatul anbiya lan alim munafik sing kaya kembang ambune wangi sing dirasane pahit kala wau, monggo kita mikir piyambak golek panutan
gula rujukan gula tulodo ingkang saged kita rah panutani lan kita ambil tulodo nembangan dados perilaku ni. Waktu di bihairihim wattasif bi sifatihim senajan to mboten saged sedaya kula yen sami mengpas perilaku ingkang dipun tindakaken seseorang ingkang paling dadi conto kula yen sami ning sebagian-sebagian monggo kita nderekaken takun minal muhtadin kula yen sami badhe tergolong golongan ing tiyang ingkang pikantuk hidayah ingkang pikantuk pituduh ingkang pikantuk kelesen pikantuk bejo dunyane lan bejo akhirate senajan ta ora iso pas nggih kula nyen sami wa tasyabbahu illam nakunu mislahum innat tasyabbuha birrijali falahun padha madanono padha menyerupa kepada nyerupanono padha miripa kalau wong sing paling dadi kekasih Gusti Allah senajan ta ora tergolong golongane wong sing dadi kekasih Gusti Allah tasyabuh birijal madani karo wali-wali ni Gusti Allah niku wis enek keuntungan tersendiri pada syabahu illam takunu mislahum inna tasyabuh birijali falahun. Pun Bapak Ibu jamaah niki ingkang dados acuan kula nyen sami marai sregep nyedhek kalih wong sing ahli ilmu waqta di bihairihim wattasib bi sifatihim takun minal muhtadin. Dadi awak iki ben oleh hidayah ben iso dadi gulungane wong sing ahli pituduh nyedheke gawe sikap ingkang sami tentang sifat andap asore rendah diri ni ojo gampang-gampang awake dhewe sifat egois lan gumedi karena kelebihan ingkang kita miliki sawangen rungokno kanjeng Nabi lek dawuh ni rungokno ayat ingkang kita mirengaken lan kajin ayat-ayat ingkang kita waos niki sedanten mengarah dumateng hidayah ingkang kita miliki. Muga-muga hidayah ingkang kita miliki niki ampun ngantos dipun lepas wonten pun di panggenan lan kula yen sami saged mati kanthi husnul khotimah. Allahumma amin. Para jamaah, pepanggihan pertemuan ingkang awal merupakan pertemuan kula yen sami kanthi menika afwan bi afwin halalan bi halalin jamaah kula subuh jenek sing lek tijak salaman ndak gelem ora gelem tijak salaman panggah salaman senajan to abote kaya timoti karo wis abot masyaallah abot banget kanthi menika kula nyuwun ampunten sedaya kekurangan kelepatan lan kekhilafan hakul adami kula nyuwun ampunten dhateng panjenengan sami. Kula nyenen rasani ikhlas ridho. Sak kuliah subuh ngrasani kula kabeh ikhlas. Tapi aku yang njaluk lek ku ngrasani jenengan sak menembah niki ya ikhlasno. Pompong seenek rasane uyah kil asin. Pompong se iso ngrasani gula kile legi. Pompong se ning alam dunya kula nyen sami monggo ngresi setunggal-setunggal secara umum. Senajan mboten saged panggih setunggal-setunggali monggo kita sami ikhlas-ikhlasan sedaya hak ingkang kita miliki nggih muga-muga resik sawal saestu. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafina ma kafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama baini jalil wajhika al-karimati min sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qaddaqat hilatuna adrikna ya Rasulullah. Allahumma ya khayyu ya qayyum rahmatika nastaghis agisna waghfir lana dhunubana wa kafir anna sayyatina wa tawafana mal-abrur. Allahumma salimna salim ahlana wa salim jamaatina min afati dunya wa nazabil akhirah. Allahumma ya muhawil al-hawli wal-hal hawil halana wa khala ahlina khala jamaatina ila ahsani hal
Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa Allahumma barik lana fi umrina fi rizqina fi awlatina wa fi jami' ma ataitana ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma tawwil umrana manfaatan wa khidmatan fi dinika wa dunyaka wa li jami'il mu'minin wa mu'minat muslimin ya Allah nasamin dunga. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba ummahatina wa dhunuba zawjatina wa dhunuba abnaina banatina wa dhunuba ma'alimina mursidina wa dhunuba jamaatina wa dhunuba jamil muslimah inna batahun gharib. Allahumma ya ghani ya hamid ya hamdi ya hamid ya rahimu ya wadud aghnina bihalalikan haramik wa bitanil mahasan wa naman siwak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa sallam wa alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuwun atas wektalipun. Kula aturaken dumateng para bapak duwen para ibu jamiah kuliah subuh ing antawisipun bab halal bihalal panjenengan sedaya benjing ahad ahad ini kang badhe datang niki kuliahipun manggen wonten gedung yatim boten wonten Al Anwar keranten kula lanjenengan sami benjing ahad menika tijak sareng-sareng halal bihalal jaya mawon. Ipun meratasaken saged ampun ngantos mboten mlebet benjing ahad enjing nika kuliahipun tetep wonten gedung yatim piatu saperlu halal bihalal matur kuing panuwun kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun sewu ya. Panjenengan mboten disuwuni napa-napa. Pokoke teko ngoten mawon nggih, matur nuwun. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya salli wa sallim daiman ala habibika khairil khalqi kulli wala habibul ladhi turja syafa'atu kulli haulim minal ahwali muqadah ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidah واغفر لنا ما مضى يا واسع كرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فليجعل المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.